Kok kowe mikir tekan kathok kuwi ngopo? Mas semik motrok iki. Halo. Nyambut gawe ngapunten untuk istri dan anaknya. Untuk mencukupi kebutuhan keluarganya. Neng penggaweane wis dipaido karo juragane. Wong lanang etuk kaya. Wong lanang etuk blonjo, etuk duit digawa mulih. Terus dikekke sapa? Dikekke sapa? Lah iya. Ana wong wedok tekan ngomah wong lanang nyambut gawe tuk blonjo dikekke wong wedok gelem matur nuwun. Tak tontonane dapurane kaya ngapa? Ayo ngacung. Cung. Ngono. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rumangsane. Wong lanang nyambut gawe. Mikir aku. Kurkon matur nuwun karena memang gini Bu, mbuh bener apa ora ki nek menurut saya ki wong wedok ki sulit untuk mengucapkan dua kalimat. Satu, terima kasih. Yang kedua ngaku salah. Ambok nganti modar to ora iso. Mula sing jenenge wong wedok. Wong wedok ki makhluk ras terkuat di dunia. Mesti bener tur mesti menang. Sak bener-benere wong lanang ning ngarepe wong wedok itu tetep salah. Sak salah wong wedok ning ngarepe wong lanang itu tetep bener. Mula wong wedok iki kranjingan tenan. Betul. Diblonjo wong lanang tur dikekke kabeh ijek muni kok mung sakmene. Bagaimana enggak sakit hati kami? Hargai kami dong. Wong wedok-wedok nggih ngoten niku Pak, kon matur nuwun angel, kon ngaku salah njaluk ngapura angel, gelem njaluk ngapura kur nek bakdo. Kowe mur kuat 15 menit. Bar kuwi kumat meneh edane. Nek njaluk ngapura kaya ayah. Maafkan aku ayah. Maafkan aku ayah. Ayah. Gayane ya. Panger 15 menit wis kumat meneh. Halo. Halo. Mboten namung guyon mawon nggih nggih. Pokoke aja maido marang peparinge Gusti Allah. Disyukuri dinek atine awak diki bakal ayam tentrem urip mergo akeh nggone syukur. Kanggone wong Tegal Lurung ambok ya Gusti Allah niku ndadekne gunung apa Sumbing. Sumbing napa Sindoro? Heeh. Sumbing loro. Oh dosa kowe. Kowe mau bar tak ewaki lho, Dik. Halo. Dadi ngeten Ibu. Ambok ya gunung Sumbing kae didadekno intan berlian. Halo. Ngene iki tak ukur dhewe, Dik. Engko ya rada rene. Nggih. Dadi ngeten Bu, kalau saya simpel. Uripmu nek kepengin ayam tentrem, satu bersyukur kepada Allah. Yang kedua aja maido marang peparinge Gusti Allah. Masuk. Ambok ya gunung Sumbing kae lho. Didadekno intan berlian regane nganti ratusan juta bahkan miliaran rupiah. Dikekke blek kabeh kanggone wong Tegal Lurung. Nek ora gelem syukur,
onone ya mur kurang karo kurang. Masuk. Seberapapun nikmatnya Allah, sebanyak apapun nikmatnya Gusti Allah dikekno karo wong Tegalurung nek ora gelem syukur yakin dina-dina mur kurang karo kurang. Tak. Apa neh wong wedok-wedok kudu blonjo pura entek ra temonjo, dina-dina mur COD-nan, sopinan wis duwe krudunge tuku krudung meneh. Wis duwe sayak tuku sayak meneh. Ora. Lah iya. Ning kanggone wong Tegalurung sing gelem syukur, nyun ngapunten paribasan Gusti Allah nggone paring ning awak dhewe paribasan mur sega sak puluhan wedang sak cecepan. Kok gelem syukur iso nampa akin cukup. Wong cukup iki ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ora gelem syukur yakin Pak hidupmu akan tidak nyaman. Kemrungsung tok. Bisa diterima? Yang berikutnya apa? Jangan kamu sering melihat kenikmatan orang lain. Ojo sok seneng bijeni tangga. Perkara kono gelange gedhe ya ben. Urusane dhewe-dhewe. Kono kelange anyar, lah kok sak pelek-pelek. Masuk. Emang nek kowe ora gelangan terus tanganmu giteng gitu? Masuk karep kula. Kono gelange gede, kalung gede ya ben, mobile anyar ya ben, omahe apik ya ben, urusane dhewe-dhewe. Karena kau sibuk menilai orang lain, karena kau sibuk ngergani nikmati orang lain. Sehingga apa? Kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki saat ini. Ini yang terjadi Bapak Ibu. Sehingga apa? Inilah orang miskin yang selamanya. Mula josok seneng ngono kuwi. Terutama wong wedok-wedok kuwi. Lah piye? Nggih. Nggih napa mboten? Nah, mula nyon ngapunten Bu. Jangan kau sering melihat kebahagiaan orang lain. Wis toh. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Masuk. Ana tangga bendina metu. Ora tau ning omah. Numpak mobil gonta-ganti. Esuk metu, bengi lagi mulih. Tibake mobile rentalan. Sapa ngerti? Ora tau ning omah metu terus. Lah piye sing arep ning omah? Angger ning omah doyak-yak mendling terus. Masuk karep kula. Masuk nggih. Mula nyuwun ngapunten jangan kau sibuk menilai orang lain. Kok kono ngene, kok kono ngene. Jangan, kita urus diri kita sendiri. Kau sibuk menilai orang lain, kau sibuk melihat kenikmatan orang lain, kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Kau lupa dengan dirimu saat ini sudah punya apa. Mula sing paling penak niku konaah nrimo ing pandum. Ora usah nontoni tangga. Ya turi kok. Termasuk wong lanang-lanang kuwi. Rungokno. Dong ora. Nek pengen bojomu ketok ayu terus aja nyawang bojone tangga. Sing dadi masalah lak ngono kuwi. Betul? Endi bojomu sing endi? Oh kae sing kumpul ireng kae mesti. Aja sok sering melihat istri tetangga. Bojomu ketok elek ki mergo kowe sering melihat istrinya tetangga. Yo ben kono luwih ayu, yo ben wong kono perawatan kok. Ora kaya bojomu. Nek pengen ayu yo perawatan ya. Ngono. Yo. Rakit skincarean. Terus apa neh, Dik? Perawatan, glowingan, facialan. Ora dina-dina wong wedok kok bathuk pilisan. Pilingan yo koyonan. Lah iya, geger remasonan. Dodo minyak kampak. Weteng minyak kayu putih. Jadi sak awake gak ono sing dipilih belas.
Kalau ngisor di mana-mana dibuka biak pesing macam. Kayak wong wedok apa? Tegalurung, Mas. Ulo, bapak-bapak, jangan sering melihat rumput tetangga. Kenapa? Biasanya rumput tetangga itu lebih hijau. Nek kepengen bojomu ketok ayu, lihat istrimu terus. Ora mengamingu rono. Aja nganti kalah karo jaran. Ngerti jaran? Kok ngulati aku kabeh. Berarti mu balik kaya dosa kowe. Mula nek jaran nika Pak nek mlaku mesti nganggo kacamata. Kacamata buntet ngeten, karepe gen ora mengo ngiwa mengo nengen. Itu pelajaran bagi kita, Pak. Masuk. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane pirang. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Urusan rupa kena beda. Rupa beda ora masalah, tapi urusan rasa mesti. Oh, berarti kulino kowe. Halo. Masuk nggih? Elek-elek bojone dhewe, rasa ngrusui bojone, tanggane, prinsip. Nek saya pribadi memberikan motivasi gini, sing duwe bojo kok elek-elek itu justru malah banyak kelebihannya. Tinimbang wong duwe bojo wayu monyor-monyor putih mluntruk, putih kaya sapi. Wong ayu ki malah justru banyak kekurangannya. Nek wong elek, kelebihannya lebih banyak. Ayo kita buktikan. Wong ayu ki rata-rata ora iso masak. Wonge ndingkluk. Halo. Nek wong elek, siji, kelebihane lho Pak. Awet. Nomor loro, aman. Nggih Mbah nggih, ditinggalno ndi wae ora semelang. Bojo tetep kerja ora mikir ngomah. Aman. Sing doyan sapa? Gendruwe gumo. Sing nomor 3 Ibu. Apa yang saya sampaikan ini bener. Wong wedok ki nek elek mesti doyan gawean. Saya tadi sempat bincang-bincang sama Bu Lurah. Ternyata di sini tuh tradisi rewangan, bongsone ngoten niku masih ada nggih Bu nggih. Rewang, ibu-ibu rewang nggih. Derek tanglet. Sing rewang bagian belakang adang sego. Terus olah-olah. Terus goreng-goreng ngoten niku. Ngasah-asah ora. Niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa glowing-glowing. Lah iya. Sing glowing-glowing kuwi tekone kerie kakean cangkem. Masuk? Sorry aku nek ngerajang lombok nanti tanganku kotor. Nanti pedas. Hati mur ngene iki tok. Wonge krasa ngulati aku terus kok. Halo. Pun iki namung guyon mawon. Artinya apa? Hidup itu kalau disyukuri hati menjadinya nyaman, tentram. Ngoten nggih Bu nggih? Tidak usah melihat orang lain. Berikutnya apa? Nyon ngapunten Bapak Ibu, ojo sok duwe kepinginan gegayuan, jangan kau memaksakan diri. Nggih. Duwe gegayuan sing pancen durung gaduk rasah dipaksakan. Titik. Nggih. Masuk nggih karo kula nggih? Kadang-kadang kita ini tidak bisa dan tidak mampu membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Terkadang yang dikedepankan apa? Keinginannya. Sehingga apa? Lupa dengan kebutuhan. Kira mboten? Wong nyon ngapunten nggih, nun ngapunten. Niki ceritane mboten piye mriki. Nek mriki insyaallah pun mampu kabeh. Paribasan nyon ngapunten, dinggo bayaran sekolah anake paribasan. Nyanan kemis, mangan nyanan kemis, kepengin tuku motor. Masuk.
Seneng jika motor kodil gomble seneng, tapi bulanane sing marake ndasing. Ini yang terjadi, maka hidupnya enggak tenang, Ibu. Masuk? Masuk nggih? Yang terakhir apa? Ojo sok ngukur klambi nganggo klambine tangga. Yakin ra bakal cukup. Ndak bakal pas. Tanggane tuku TV kene sing masuk angin 3 dina. Rawet, rusak. Tanggane tuku kalung kene bingung, mlebu metu ngomah pakmu, metu wose. Tak dudoi galuh. Mbok didarmi kalunge anyar. Yakin hidupmu tidak akan nyaman karena kau sering melihat orang lain dan kau punya keinginan yang tidak sesuai dengan kau paksakan dirimu, itulah hidupmu nggak akan nyaman. Maka lewat pengajian ini saya mengajak pribadi saya dan teman-teman sekalian, syukuri apa adanya, apa yang Allah berikan, disyukuri, dinikmati. Anzil alaina sakinatan, Allah akan menurunkan di hati kita, keluarga kita, ketenangan, kedamaian. Amin Allahumma. Rasa kemerungsung. Hidup itu dibikin simpel, Bu. Ngeleh madang, ngantuk turun, kesel ereh, pengen jajan, sudah selesai. Hidup kan hanya gitu. Pengen piknik, sudah selesai. Jangan memaksakan sesuatu yang kita belum mampu, Bu. Mumet. Bisa diterima? Oke. Nek anu ngapunten niki sadurunge kebacut. Mriki niku nek pengajian biasanya tengah jam pinten? Jam 12 nggih. Jam 7. Wah, modar tenan iki. Ngerti ngene mau ra tak nyangi cah. Nggih ngeten mawon, saiki apik-apikan aten nggih. Nggih, kula niku mengke dijak jam 12 nggih. Kelem jam 1 nggih. Kelem lah. Barek panitiane wani ora. Wah, tiwas tak tekanke jam 1 tibake danane mepet. Ya, adoh-adoh lho, mahku adoh lho. Salawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, pengajian malam hari ini kula kadhapuk saking panitia sebatas matur. Pengajian dalam rangka apa niki, Bu? Akhir sana TPK. Sampun saged maos nggih. Sampun sedaya nggih, dadi paham nggih. Nggih, kateng sampun paham Bapak Ibu. Mbok pilih mekaten nanggen kula matur. Lu carimu wis paham. Nggih. TPK nggih Bu nggih. Akhir sana TPK jenengan pengen duweni anak sing soleh-solehah. Satu candane. Masukkan putra-putri jenengan ke TPK. Tepuk tangan buat TPK Al-Futuhiyah. Inilah wadah, inilah tempat untuk membentuk, mencetak anak-anak yang soleh, solehah, beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berakhlakul karimah. Ngapunten Bapak Ibu, saya simpel, nggak akan melebar dari TPK Al-Futuhiyah. Nek kepengin jenengan duweni anak sing soleh solehah, bos percayakan pada TPK Al-Futuhiyah. Pasti anak jenengan satu diajari sholat. Pasti diajari sholat. Leres mboten, Pak? Mula nek kepengin duwe anak sing soleh, yang pertama Pak dilihat dulu sholatnya. Bapak sholat, ibune putrane wong sak omah sholat kabeh. Alhamdulillah. Pak era sholat, mboke ora sholat, anake ora sholat, ning iki wonge mangkat, wonge ya nganggo jiblab, wonge nganggo jiblab yo nang.
Wonge nganggo jiblat, manggone rada mburi ngisor lampu pas. Ora sandang, ngopo aku yo ngisor lampu iki lho. Halo. Ngoten nggih Bu nggih, kira-kira nek putrane jenengan sing TPQ teng mriki diajari salat mboten? Monggo nggih Bu nggih, di sini dididik, diteter kaya kawah condro di muka putrane jenengan. Nggih, mulai dari niat sampai salam nganti iso salat. Lah wong tuwa nang omah niku garek neruske, ngekeki contoh. Kanggo anak rasa kokean CO2T. Ayo, sapa omong cocot mau? Maksud saya apa? Kita ayah, kita ibu memberikan teladan kepada anak-anak kita. Sing bentuk, sing garap TPQ tekan ngomah, awak dingkei teladan gitu loh. Nek wayahe salat adzan nyon ngapunten, wayahe adzan waktune salat, wong tuwa rasa kokian ngene, ayo salat. Lho ning masjid ora? Wis krungu adzan apa ora? Kono ndang ning masjid. Lah bapak, kowe cah cilik mudeng opo? Wis kono ndang mangkat. Tak tekak lho engko. Lah, iki wong tuwa trondolo ngeten iki. Mula kita sebagai orang tua nyontoni. Masuk? Bisa diterima? Apalagi ini mau bulan puasa. Masjidnya sebelah mana Pak Yai? Mriku masjidnya gede napa cilik? Oh niki nggih. Wo masjidnya. Nggih ana beduke nggih. Niki makmur mboten Pak? Oh orang Jawa berarti rapati makmur nggih. Nggih. Anu mawon Pak. Pomone masjidnya mboten saged do makmurke didol mawon. Lah, kula niku ngeten lho, Dik, kula niku kadang-kadang gemes ngeten lho. Bangun masjid yo pikiran, yo tenaga, yo ragat. Bahkan sampai ratusan juta, bahkan ada sampai miliaran rupiah Bapak Ibu. Dibangun masjid dadi lho, Pak. Sing ning masjid yo mur kuwi-kuwi tok. Wek tuwek arep modar-modar kuwi. Sing nom-nom do nondi. Maka jangan salahkan tetangga sebelah mengatakan wong Islam ki nek salat bayare larang. Lah masjid sakmono larange. Sakmono masjid ratusan juta sampai ratusan bahkan miliar rupiah. Sing salat yo gur wong kuwi-kuwi tok. Kan larang berarti. Loh, meneng berarti heeh. Tiket swarga murah regane ngapusi nek ngono kuwi berarti. Wong nyatane larang. Masuk. Lah mula untuk menampik itu semua ayo Bu bareng-bareng masjid gen awak dhewe ora diarani ngibadahe larang. Masuk nggih karep kula nggih. Lah monggo apa meneh iki sesuk arep Ramadan. Mula nyuwun ngapunten. Niki tempatnya TPQ di mana Mbah Yai? Di Sengke ngeten. Dadi ngeten, gandeng ini kan masjid dengan TPQ itu kan harus kerjasama. Ngeten nggih. Dadi ngeten, mengke nek pun masuk bulan Ramadan, satu pesan saya, jaga lisan. Siapapun yang pergi ke masjid karena apa Ibu? Karena Bapak besok bulan Ramadan ki akeh wong anyaran neng. Betul? Dadi rasa dadak kokian ngene. Budhe kadingaren tindak masjid. Masuk? Tidak usah. Wis. Kita sambut dengan senang. Derek bingah Pak D, Bude sampun kersa tindak masjid. Mugi-mugi saged istiqomah. Bisa diterima? Yang kedua, derek titik paling Pak Takmir, Pak Imam, di mana-mana ini saya sampaikan karena ini mendekati bulan Ramadan. Ngapuntene Bapak Ibu. Terutama Pak Imam, Pak Takmir. Sing jenenge bocah. Kuwi ning masjid rame. Wong jenenge bocah. Maka kita tidak punya hak untuk memarahi mereka. Masuk? Masuk nggih? Jenenge bocah, itu dunia mereka. Kadang-kadang kan kita emosi.
Ganggu wong salat. Kowe iso meneng ora? Tak tapuk lho kowe. Kira-kira anak pripun, Bu? Wedi ning masjid sesuk. Takmire galak. Takmire galak. Masuk. Podo-podo sing ngajak anteng kan bisa. Sini anak ganteng, ini anak soleh kan? Nah kalau anak soleh itu sholatnya jejer Pak D, anteng. Nanti disayang sama Allah loh. Kan penak podo-podo sing ngajak anteng. Karena kenapa saya juga guru TPQ Bapak Ibu, nanti saya ceritakan. Nggih, masuk nggih. Jadi kalau anak-anak ini agak rame, tolong jangan dimarahi Pak Takmir, Pak Imam. Karena apa? Kalau saya pribadi, sak nakal-nakale bocah, sak rame-ramene bocah, kok ijik gelem sobo TPQ, gelem sobo masjid, jik iso didandani, yakin. Rame kaya ngopo, bedigasane kaya ngopo bocah kuwi mau nek ijik gelem TPQ, gelem sobo masjid, yakin Pak iso didandani. Percaya mboten? Nek jenengan duwe anak anteng ra tau nyuwara, ning dina-dina game online PS-an anteng ra tau nyuwara. Wis sing ngelu sing tuwa. Bisa diterima? Mula nek gur anak-anak rodok rame, please Pak Takmir, Pak Imam, jangan dimarahi. Lah nek tuwekan kuwi nang masjid do udur. Kuwi ketaken ndase. Urusan rapat duding-duding. Sesuk gelo terus ra mangkat. Model ngono kuwi nggih enten. Mriki nggih enten. Mula iki wong ya ora mangkat pengajian. Masuk karep kula. Bisa diterima? Cetha. Karena begini Pak Imam, Pak Takmir. Sepeninggal Nabi Muhammad, kemudian pada masa sahabat tabi'in, mereka khawatir Ibu. Khawatir ngeten, engko nek nganti ana zaman. Halo. Engko nek wis tumeka titi mangsa jaman ngapuntenipun Bapak Ibu niki ugi dipun condro kalih Kanjeng Nabi wonten salah satu galipun hadis, agama Islam murgarek jenenge tok. Masjid murgarek bangunane tok, Al-Qur'an murgarek tulisane tok. Nek nganti engko ana masjid kok wis ora ana swarane bocah, Pak. Masjid wis ora ana swarane bocah, yakin Ibu, yakin Bapak. Berarti napa? Generasimu wis entek. Masuk. Generasimu wis entek soalnya apa? Sing nang masjid sing tuwek-tuwek tok, nek sing tuwek-tuwek wis mati, tidak ada penerusnya. Mula nyon ngapunten, please. Nek ana bocah cilik rodok ngantuk nganti anakku nyawang sing ngantuk lho masalahe. Gedang kluduk dipangan uler. Sing mripate ngantuk kok lambene. Wonge manggone ngarep dhewe. Halo. Gedang kluduk mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene. Ora ana rebanane. Nek ana rebanane tak selingi selawatan. Niki mboten nungsum rebananan to? Oh mboten enten. Lah kok ora dienggo ngopo? Jarene wong NU. Wong NU kok ora selawatan iki piye? Sesuk nenek ngundang kula ngangge selawatan nggih. Gen ketok NU-ne ngono lho. Nah ngene iki kan sepi. Untung mubaleke apik.
Nek mu balik apik sing ngene kabeh. Banyu bening. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing. Wajahe glowing kok sikile. Wonge selonjor. Pripun, Mbah? Pokoke selonjoran gen sekecok nggih, Mbah nggih. Kula kancane Mbah Santi mawon. Banyu bening. Banyu bening neng epek-epek. Sing wajahe glowing. Wajahe glowing kok tungkake. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidakwamil. Jangan gawe yang pemonek selawatane ya. Nganggo. Bisa diterima nggih Bapak Ibu nggih. Wis pokoke siji ajari anak kita salat sesuk arep poso masjid dimakmurkan nggih. Pesan saya tadi anak rame jangan dimarahi. Kemudian yang ketiga Bapak Ibu, Pak Imam, Pak Takmir dimanapun saya matur Bapak Ibu, jangan hanya sekedar bangga nek masjidmu infake akeh tapi jamaahnya sedikit. Terkadang ngapunten Bapak, di zaman sekarang ini mindsetnya apa? Infak masjid hanya untuk pembangunan. Ini salah. Nek bangun masjid secara fisik itu gampang Pak, iso nganggo proposal. Ini nek bangun mental spiritual jamaah itu yang lebih sulit. Terkadang takmir, imam kuwi khawatir nek masjidnya rande infak, rande kas. Neng jenengan tidak khawatir kalau masjidmu ndak ada jamaahnya. Kok meneng kabeh ngopo? Berarti ngono lho, terkadang napa Pak? Itu infak itu kan uangnya umat. Betul? Kembalikan kepada umat untuk kemakmuran masjid. Mula Pak Imam, Pak Takmir, jangan kau salahkan tonggomu, jangan kau salahkan temanmu sing omahe cerak masjid tapi durung gelem nang masjid. Dan ingat teman-teman, jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita sing durung gelem nang masjid. Siapapun di antara kita. Udah meneng kabeh. Masuk nggih? Karena apa, Pak? Ojo-ojo mulyane awak dhewe. Ojo-ojo suksese pengajian pada malam ini gara-gara wong sing do durung salat kuwi mau. Masuk. Sing gelem pasang dopo iki sapa to? Rata-rata urung salat sing pasang dopo niki. Masuk. Jenengan lak mur garek teko pengajian. Ngono lho. Dang ora iki. Maka jangan pernah kau hinakan siapapun di antara kita. Jangan kau anggap sepele. Lho maksud saya kan gini, ono dulur tangga omah cerak masjid kok ana ning masjid, tanggung jawabe takmir ngopo selama iki dadi pengurus takmir kok nganti ono jamaahmu sing ora gelem ning masjid, datangi mereka. Pak Den jenengan pun sepuh, wekdal sampun kathah longgaripun. Kok dereng kersa tindak masjid enten apa to, Dik? Mbok kali-kali ra ketang seminggu pisan tindak masjid. Apa salahnya sih? Walah le Mas, aku ki jan yo pengen ning masjid. Ning aku durung duwe sarung. Sarunge regane pira to? Takmir masjid, kasmu mbok jikok 50.000 nggo nuwokke sarung apa rugi masjidmu? Gitu kan? Jangan sampai kalah dengan saudara kita sebelah Bapak Ibu. Saudara kita sebelah beda agama, tidak Islam, ngerti jamaah atau mangkat ning tempat ibadahnya, mereka datangi sak mobil, mereka datangi pengurusnya, datang semuanya. Apa kebutuhannya? Dicukupi, Pak. Masuk. Kita enggak. Ono warga loro, jarakan
loro gur mergo ora tau ning masjid, dijak tilikane, rasa ditiliki wae wong rata ning masjid. Gendeng iki. Masuk karo kula. Justru ini menjadi media dakwah kita. Muga-muga dengan ditiliki wong jamaah sak masjid, hatinya terpantik. Ngono lho. Wong kene iki angel-angel kok, Mas. Aku tak rewangi ngene iki gur lola. Aku ngomong ngene iki do paham apa ora? Nah, ngono dadi rasae maneman. Duit infak masjid entek yo ben untuk kepentingan umat. Ngono lho. Los. Ngono, rasae maneman. Ngono. Ini maksudnya masjid kan rumahnya Gusti Allah. Mosok ora percaya karo Gusti Allah sih? Nggih to, Pak, nggih. Kadang-kadang ngapunten, Pak, pengurus imam diajak belajar ke Yogyakarta. Itu ada namanya masjid apa itu, Pak? Lah, di situ kan setiap bulan 0 rupiah, Pak. Dikelola dengan baik untuk kepentingan umat. Mula masjid ki rame terus. Kita era pati matok. Bisa diterima? Ayo, itu uangnya umat, kembalikan kepada umat untuk kemakmuran. Untuk kemakmuran. Lah, kemakmuran masjid, kemakmuran umat. Kadang-kadang itu metune angel. Loh, ngapunten Pak Imam, Pak Takmir. Sing jenenge wong infak sedekah lak kepingine ndang entuk ganjaran to nggih. Dengan infak sedekah nyemplungi pleng ndang entuk ganjaran. Lah sing arep entuk ganjaran kok ngendi wong infak mbur hitung tok terus lebokke rekening terus baru dicatat nang whiteboard tok selesai. Kapan dapat ganjarannya? Uangnya enggak terpakai, cuma disimpan. Masuk. Masuk nggih? Dikelola jamaah, tidak hanya fisik. Fisik oke, jamaah juga oke. Tepuk tangan buat kita semuanya. Yang kedua apa, Bu? Ajari anakmu baca Quran. Ajari anakmu baca kitab. Ajari anakmu ilmu agama. Nek anake sing mlebu ning TPQ Futuhiyah niki kira-kira diajari maca Quran mboten? Diajari maca kitab mboten? Diajari ilmu agama mboten? Saya bertanya, bagi orang tua yang hadir di majelis, sapa sing mampulan iso ngajar dhewe anake baca Quran ngacung? Ndak mungkin Bapak Ibu. Yakin nek jenengan mulang anake diyakin padu wae. Ra sabar. Gino mboten? Jangan kan ngajari Quran, Bu. Lha lho, ben TikTok nek diajari mbuke majari mo, iki bahasa Indonesia. To, moto, matene mo, lola lolo. Mo, mo, to, matene Anaknya lola lolo. Ibuke bilang, itu loh yang sering dinaiki papa, yang sering dinaiki papa. Jawab anak, kan mama. Oh alah. Masuk mboten karo kula. Lah yo ngajari basa Indonesia wae kaya ngono angele. Apa meneh basa Arab, basa Al-Qur'an, basane Gusti Allah. Sekarang bertanya, pertanyaan kedua. TPQ Al-Futuhiyah ini bayarnya berapa? Syahriahnya. Pinten Mbah Yayi? 15.000, oke. 15.000. Piye iki sing arep mbagi piye iki? Terus mlebune seminggu? Full, Jumatnya libur. Tetap masuk. Berarti mlebu terus. 30 dina mlebu terus. Baginan 15.000 bagi 30. 500 nggih. Wis rampung nggih. Berarti sak pertemuan 500. Lah iya toh, Bu, ngapunten nggih. Tolong please mulai besok jangan 15.000 lagi. Dit 15.000 itu apa? Cak ngeten Ibu. Jenengan teng pasar, jenengan teng mall, jenengan teng market nggawa dit 15.000 wani mboten?
Lah iya, tinggu anak 15.000, akhir usana anak diwisuda iso nduding kae lho anakku, wis jus 30 hafal. Lah iya 15.000 wani nduding. Yang berikutnya, jenengan nek teng pasar, jenengan nek teng mall, jenengan teng market, nitipke pit kuwi sak titipan pinten? Berapa, Bu? 2.000. Anakmu mau mbok titipin nang kene sedina sak titipan pira? 500. Anu wae anakmu dolen wae dolno motor. Bu, please Bu, TPK niku penting. Saya juga sama seperti beliau-beliau, Bu. Saya juga punya TPK, punya madrasah. Punya pondok pesantren, Ibu. Mulang TPK iki ora gampang. Jadi ngelak ngertine dadine pas aku son anakku kae lho. 15 ndudeng. Bu nek kepengen jenengan ngerti rekasane wong mulang TPK, melu mulang. Ora usah seminggu 3 dina wae. Yakin darah tinggimu kumat. Mangsamu ki lho mulang TPK. Wong kula niku nek teng pondok kula niku nggih. Mulang delalah bagiane cah TK Mbah Putri. Cah TK. Nggih TK. Niki tak semak ngeten ta Bu? Semak. Wono sing numpak ning cengeng mak bluk ngoten. Ayo duduk dulu yang rapi, duduk dulu yang rapi. Nggih. Kene disemak, ini jambak-jambakan. Tak pisah. Jangan dulu, jangan jambak-jambakan. Kene rung rampung, ini gelut. Nangis ngandak ke mboke. Mulih. Mboke nesu-nesu moro ra trimo. Bayar 15.000 kakean cangkem. Kula niku nek mulang Bu nganti kamu jangan rame, ini ditulis dulu. Ini Pak Guru baru nyemak temen ya. Kamu jangan rame ya. Kamu meneng dulu. Ini ditulis dulu ini ditulis. Itu pulpennya. Ya Allah Bu. Demi putra-putrane jenengan Bu. Santrinya ada berapa Pak Ustaz? 90-an. Ustadznya berapa? Terus 20-an nggih. Terus itu sehariae piro sesasi. Sehariae ustaz-ustazae piro. Wah jojo aku kok ya akhirat iki kok. Wah modar tenan iki. Lah ya 15 do nunggak piye? Berarti ya wong kene iki udah ludel. Please Bu, nek jenengan sok nganti ketekan pati. Ngapunten Ibu, sebentar. Saya itu juga ngurus TPK Pak. Jadi saya itu bener-bener saya itu pengen mendobrak wong tuwa ki saiki ayo gatekno TPK gitu loh. Nek nganti jenengan duwe anak ora iso matematika, bijine matematika elek jenengan bingung sing arep golek guru les-lesan. Enek ra guru les-lesan matematika dibayar sesaji 15.000. Apa engko nek nganti jenengan ketekan pati. Jenengan wis mati ning jero kubur anak putumu, ngapunten ndongake jenengan. Dongane ngene, 1 tambah 1, 2, 2 tambah 2, 4 ngono. Lah iya. Ketika anakmu kepengen matematikanya bagus, kau sibuk cari guru les-lesan. 1 kali pertemuan sak dodoan, enak sak dodoan. 1 pertemuan guru les matematika 15.000. Ndak ada Pak. Iki lho TPK Pak, mlebu sesasi full 15.000. Saya iso dibubarke wae. Ora iki aku memantik Pak Ustadznya itu. Tolong please Bu. Please. So nek nganti jenengan duwe anak hafal Quran, siapa yang untung Ibu? Siapa yang diuntungkan? Jenengan Bu. Nganti ana wong tuwa ning alam kubur kaget do Gusti Allah. Kok kuburanku padange kaya ngene, jembare kaya ngene, kok penake kaya ngene. Kula teng donya ora tau ngibadah.
Kula ngibadah arang-arang Gusti Allah, kok kuburanku padange kaya ngene, kok kuburanku jembare kaya ngene. Duwe anak, memang kula duwe anak Gusti Allah, gelem TPQ, tapi kula bayare sendet. Masya Allah. Apa jawab Allah? Bu, niki berkate putrane jenengan sing hafal Quran, Bu. Paring syafaat dateng panjenengan. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya do ora gelem ngirimi para ahli kubur do tangisan brebes milu. Nek anak-anakmu nganti do ora iso ngaji, nangis jenengan ning kono ora ono. Mbokmu ning kene rekoso. Pakmu ning kene rekoso. Iki dodong apa ora ta iki? Masuk nggih Bu nggih. Mulang TPA niku mboten gampang Bu. Please tolong muliakan guru-guru TPQ. Nanti ini kalau bungkon TikTok nanti diajari Malikinas, Makilinas, Malikinas, Makilinas. Iki nek guru rasa sabar bocah wis ditekek ngono lho. Diajari ulaika. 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 Lane dawa le, lane dawa. Bahasa saking sabar nganti meneh lane dawa le, lane dawa. Sabar, Bu. Ula dawa. Ngapunten Ibu, please tolong mulai besok jangan 15.000. Please. Kalau saya boleh matur Mbah Yai. Kiai yang sesungguhnya itu ya guru TPQ itu. Itu kiai yang sesungguhnya. Karena apa? Mereka yang menanamkan fondasi huruf hijaiyah pertama kali mulai dari alif sampai ya hingga berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Niku sing ngajari saka TPQ. Engko nek anakmu nganti mlebu ning pondok pesantren iki garek nampa anakmu wis iso maca Quran, garek nutuke penak. Sing paling angel iki memberikan pertama kali pemahaman alif sampai ya nganti iso berbunyi kalimat. Betul? Kula please lah mesake nganti pucete kaya ngene iki. Sing sabar ya Mas ya. Jenengan mulang wis pirang tahun? Sudah berapa tahun ngajar TPQ? 7 tahun, ujuk suwe aku. Saya tuh 95 sudah ngajar TPQ deh. 95 saya ngajar TPQ. Nggih mboten dibayar ngoten niku Mas. Akhirnya kula metu Mas. Oh dosa kowe. Lah sampai bertahun-tahun akhirnya kula terus nyambi dadi mubalik kan lumayan Mas. Nek TPQ blas ra ono sing ya kaya wong kene iki udel-udel ngene iki. Niat ngibadah. Niat ibadah terus nyuwun ngapunten Ibu. Nggih, ya bener ibadah, tapi urusan dunia harus diselesaikan Bapak Ibu. Niki penting Bu, saya pahamkan dadang panjenengan. Jenengan urusan dunia motor, kredit 1 juta, gedene 1 juta sampai 2 juta. Jenengan mampu loh Bu, itu urusan dunia loh Bu. Dan itu akan rusak di dunia. Nah, anakmu iso ngapal Quran, yakin masuk ke surga jenengan Bapak Ibu. Nganti dua anak hafal Quran Bu, yakin jasadnya jenengan nganti ning alam kubur ra mungkin bosok Bapak Ibu. Tidak mungkin itu. Tidak ada satu binatang pun di alam kubur yang mampu ngambah kulitnya jenengan. Mergo napa? Anak jenengan sing hafal Quran. Yakin wallahi Bapak Ibu. Maka nyuwun ngapunten iki penting, TPQ itu penting Bapak. Dan ingat Ibu, anak sing pinter maca Quran, apalagi hafal Quran, ora mungkin pekok ora mungkin. Mesti cerdas. Kelik Gunawan pribadi, mboten hafal Quran. Oh, guyumu sengak kowe dosa kowe. Maksud kula ngeten lho, Mas. Kelik Gunawan pribadi iki urung hafal Quran. Urung hafal Quran wis kaya ngene sangare. Oh. Ha iki nek pomone hafal sampe larang lho, Dede. Masuk mboten karep kula. Please, Pak. Please Bapak Ibu. Nggih.
Ada satu kisah Rasulullah pernah mengisahkan satu ketika Bapak Ibu. Ribon, kasih nggih. Nggih. Dadi ngeten Bu. Saya tak ngampet susune sik. Dadi ngeten Bu, ini kisah yang mengkisahkan Rasulullah sok ning akhirat, ning swarga. Gusti Allah nimbali malaikat penjaga surga niku sinten Bu? Ridwan nggih. Ridwan Renio dalam Gusti Allah. Apa tugasmu wis mbok rampungke? Sampun Gusti Allah. Kabeh wis entuk snack, sampun. Lah kok do ra dipangan? Ngendikane mboten enak Kanjeng Nabi. Mboten niki namung crita. Dadi Allah niku bertanya kepada Ridwan, "Wan, gaweanmu piye? Swarga piye?" "Sampun Gusti Allah, pun kula tata." Wis mbok unggahke swarga kabeh, empun sesuai dengan kelasnya masing-masing. Sik Ridwan, apa kupingmu ora krungu? Aku kok ijik krungu ana anak nangis ki cah ngendi? Golek ana. Pados ibu teng swarga. Ternyata masih ada satu anak menangis. Celuken rene, aku pengen roh sapa? Timbali Gusti Allah, cah bagus dalam Gusti Allah. Jenengmu sapa? Fulan bin Fulan. Kowe cah ngendi? Tegal Loro. Loh, kowe lak nggih ben sing TP ki ning Al-Futuhiyah kae to Le? Nggih Gusti Allah. Kowe lak sing hafal Quran nggih ben kan kowe diwisuda. Terus pengajian diundangke ustaz kondang kelik kae to? Nggih Gusti Allah. Le cah bagus kowe wis tak unggahke ning swarga. Swarga ki penak, susu ana. Teh ana, kopi ana. Apa-apa ana, kabeh cemawis. Lah kok kowe ki jek nangis ngopo? Ngapunten Gusti Allah. Pancen swarga endah, napa-napa tampun cemawis, tapi kula mboten bahagia. Lah eneng apa? Bapak ibu kula mboten ngancani kula. Lah bapakmu nondi? Bapak kula teng neraka. Lah kok iso? Lah bapak kula ibu kula niku kula TP ki bayar 15.000 telat terus e. Critane ngoten niku. Maksudnya lecah bagus, aja mbok tutupke nggonmu nangis. Wis saiki paranana wong tuamu loro. Sing ning neraka paranana syafaatana kelawan Quran nggih ben sing mbok sinau ning TPQ Al Putih. Kok angkat kedua orang tuamu, masukkan kedua orang tuamu ke dalam surga. Diangkatlah kedua orang tuanya tersenyum. Ditimbali Gusti Allah, "Pak, Bu, dalem Gusti Allah. Niki leres putrane jenengan." "Betul nika putra kula. Hafal Quran." Kalau ben TPQ teng Al-Futuhiyah. Lah iya, gini lah ya kowe ngerti to manfaate TPQ ngaji. Nggih Gusti Allah, ngapunten sakderengipun kula nggih ben SPP-ne sering telat. Masuk. Lek munggah swarga Pak, Bu, mergo syafaate anakmu. Allah bukakan kotak berisi baju jubah berwarna hijau. Lecah bagus, berikan kepada kedua orang tuamu. Kasih baju warnanya hijau. Dibuka lagi kotak, ada namanya mahkota. Sematkan di atas kepala kedua orang tua karena hafalnya Quranmu. Sebagai hadiah, muliakan orang tuamu di dalam surga. Subhanallah Bapak Ibu. Lecah bagus, saiki nggih ben sing mbok apalke ning Futuhiyah, onekno apalno. Aku Gusti Allah pengen ngerti apalanmu. Orang tua menyaksikan, Pak. Seneng napa mboten? Bagaimana bahagianya kaya ning donya anakmu dadi sarjana, diwisuda karo rektore, orang tua menyaksikan, dah banggane kaya ngopi. Kelak di akhir anak-anak kita yang hafal Quran yang memwisuda langsung Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu. Masuk. Anak saya dulu juga sama, Bu. Kemudian waktu itu mohon maaf dalam tanda kutip diwisuda oleh waktu itu masih ketenar-tenarnya Yusuf Mansur. Diwisuda oleh Yusuf Mansur. Saya menyaksikan, ya Allah, saya nangis. Walah le. Ojo kaya bapak le pekok. Nangis saya, Bu. Itu pun baru 5 juz waktu itu. Masuk mboten karo Bu. Mula please Bu, muliakan anak-anak kita, guru-gurunya. Terakhir penutup Bapak Ibu, ini kisah di NU.
Kok ndredeg-ndredeg iki. Nggih, kula tak mimik susu sik. Nggih, kok susune siji, Mas. Lah iya. Nek semute ra apa-apa, wis tau lho di ono rambute. Iki kok susu ono rambute, susu apa? Kula pun nate to di pengajian ngeten iki, ngisi pengajian dikeki susu siji. Lah kula mantuk mlakune miring-miring ngeten iki. Lah susune mur siji ya. Dadi abot sisih miring-miring. Nek loro aku mlakune jejeg ngeten iki. Loro. Tapi pun nate lho dikeki siji tapi bedine kok. 2 literan niku lho. Langsung tak entekke wong kula niku nek susu seneng kok. Tak entek blogok. Lah ya Allah kersane Gusti Allah tekan omah niku gumoh kula mak globok ngoten niku. Kaya cah cilik. Blogok ngoten niku. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Bu nggih. Susune sasetan. Halo. Apa? Lah iki lho bereng iki lho mubeng-mubeng iki lho. Diaturi kok. Lah ya miring iki lho, Dik. Engko tak kon genepi lho. Bu, Pak, ngeten iki penutup ada kisah ini Kiai NU yang begitu, namanya Mbah Kiai Abdullah. Kalau tidak salah Rembang atau mana saya lupa. Beliau udah seorang kiai hebat, Ibu, punya pondok pesantren, keilmuannya luar biasa. Suatu ketika ada pertemuan para kiai-kiai sak Nusantara atau sak Jawa Tengah lah. Lah beliau karena banyak dihormati oleh ulama yang lain, beliau kadapa untuk memberikan sambutan. Pas sambutan seperti ini Bapak Ibu, sambutan seperti ini, beliau pegang mic tanpa sengaja, dia melihat seluruh jamaah dan di jauh pojok sana, di pojok sana itu ada seorang tua laki-laki elek, lusuh, keriput, wis letek bahasanya, penjual dawet. Dawet kok. Lah yo dawet. Lah nggih dawet, Dik. Lah niku beliau langsung, Bu, ngapun tadi. Beliau langsung letakkan mic-nya, dia lari ke arah pojok sana, orang tua tadi yang jualan apa, Bu? Dawet. Dawet. Dia duduk, kemudian dicium kakinya, dicium tangannya, dipeluk, dicium. Semua para hadirin sampai berdiri semua, sampai menyaksikan begitu luar biasanya Mbah Kiai Abdullah nganti ana wong dodol dawet kok dingonokke iki apa mulyane wong dodol dawet niku. Kemudian ditanyakan oleh para hadirin, Mbah Yai ngapunten, apa hebatnya tukang dawet itu? Terus kemudian beliau berkata, beliau tukang dawet itulah guru TPQ saya waktu saya masih SD. Saya bisa menjadi kiai hebat seperti ini berkat beliau. Bisa diterima? Maka saya ucapkan terima kasih Pak Ustadz, tetaplah bersemangat. Saya juga sama seperti jenengan. Santri saya sekitar 150. Tetap semangat ya. Tidak apa-apa. 15.000 ora apa-apa. Pokoknya 15.000 ora apa-apa, disabar-sabar guys. Berarti wong kene udel-udel. Kalau nyawangin iki udel ngerti kok, tak sawangin ngerti udel. Sing udel-udel. Iki sing udel 16. Wong udel iki titikane gampang, angger nganggo kerudung mesti miring ngono kuwi. Ayo rasa dibenake. Monggo Bu, please nggih Bu nggih, please untuk anak-anak kita besok lagi please tolong jangan 15.000, minimal 50.000 lah. Nggih, saiki nek 15.000 untuk beli kapur, beli buku iki rak macam-macam. Terus ustadz-ustadznya dapat apa? Kan kasihan toh. Kasihan, tolonglah kita berpikir logis. Yo bener ngibadah, Bu. Tapi nek wong ibadah orang nganggo sarana ning ibadah. Haji ku yo ngibadah.
Nek kowe ora ndirakat, mbok nganti mudhar bakal tekan kono. Masuk. Semuanya ibadah, tapi namanya materi itu perlu. Mula adik iki durip ning donya butuh materi. Dong ora. Mulai besok saya ketahui kuat ora. Ora kuat tok, Mas. Anu mawon dhewe sesuk anake dijolke motor wae nggih. Nggih, cuk sing bakal nyelametke jenengan iki putrane jenengan lho. Nggih, yakin Bapak Ibu. Maka yang ketiga apa? Yang ketiga anak soleh solehah yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Mulane anak jenengan dilebokke teng TPQ Al-Futuh yakin diajari anak sing bekti ning wong tua Bapak Ibu. Kula nyuwun ngapunten Bu, please. Kita ini sudah tua. Awak diki wis tua. Saya berpesan di mana-mana, awak diki dadi wong tua wis umur. Ojo banget lekmu ngarep-arep neng anak putumu, sok nek nganti awak dhewe wis ketekan jumpo ora iso apa-apa, anak putumu do iso ngerti lan mudeng ning wong tua kalau tidak sejak dini anakmu kau masukkan ke dalam TPQ Al-Futuhiyah. Karena tidak ada pendidikan bekti ning wong tua. Betul? Betul? Betul napa betul? Nyuwun ngapunten, anak limo sukses kabeh, anak limo hebat kabeh, dadi wong kabeh kederajatan kepangkatan kabeh. Limo ki lho. Ngapunten, sing gelem ngerti karo wong tuwa, rung karuan ana loro ta telu. Paling siji kuwi sing keprabon. Masuk. Saya di mana-mana sampaikan Ibu, please lah. Please niki penting mendidik anak untuk menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Maka ojo ngarep-arep banget ning anak-anakmu karena apa? Ketika kita kelak menjadi orang tua wis ra iso apa-apa, wis jompo. Ingat Bu, kowe aja lara atimu nek nyeluk-nyeluk anakmu wis ora gelem mara meneh ning omahmu. Karena apa? Mereka sudah punya keluarga sendiri, mereka punya anak sendiri, mereka punya istri sendiri, mereka punya keluarga sendiri, mereka punya pekerjaan sendiri, mereka punya kesibukan sendiri. Mula kowe aja lara ati nek nyeluk-nyeluk anakmu le kowe mulya sik, nduk kowe mulya sik. Simbok awake lara, ora penak. Krono sik, simbok ora penak awake. Sing jawab, Ibu periksa mawon, mengke kula bayari. Cah gendeng ngene iki. Ora cukup wong tuwamu mbok panemeri bondo bandamu. Ingat wahai anak-anakmu sekalian, harta bendamu yang kau miliki saat ini, derajat pangkatmu yang kau raih saat ini, sarjanamu yang kau raih saat ini, itu semua bukan karena kehebatanmu, itu bukan karena kependeanmu nak. Suksesmu, harta bendamu, derajat pangkatmu, itu semua karena doa dan tirakat kedua orang tuamu. Masuk. Mula sehebat apapun kau nak tidak akan mampu dan bisa menyaingi kemuliaan seorang tuamu. Mula pumpung cek dur, ayolah anak-anak kita didik di TPQ Al-Futuh. Gen ngerti neng wong tuwa. Karena apa Ibu di zaman sekarang ini akeh anak sing doang nih karo wong tuwa. Loro dadi wong tuwa. Masuk. Anak dilebok wong tuwa dilebokke ning panti jompo. Padahal anake sukses kabeh. Wong tua bodoh, tungkak meletrek, waca tulis ra mudeng. Tapi demi anak-anaknya menjadi anak-anak yang hebat, nyonya punten Bapak Ibu. Apapun dikorbankan Bapak Ibu. Demi anak-anaknya Bapak Ibu. Mereka mampu dan bisa. Wong melarat iso nyugih ke anak, wong bodoh iso menyarjana ke anak. Wong ra mudeng apa-apa iso nyukses ke anak. Neng anak sukses, anak pinter, anak sarjana, ora iso ngrumat wong tua. Siji sing lagi loro. Wong tua ngerti loro, semua sibuk dengan alasan mereka masing-masing. Gendok kroso Mas, gendok kroso Mas. Wonge terus meneng ae awet mau iki. Wis wonge bener kuwi iki wonge. Bisa diterima? Bisa nggih Bu nggih, mula please umpung urung kebacut, umpung turung roh hati. Ayo anak kita dididik bekti neng wong tua. Masukkan dalam TPQ Al-Futuhiyah. Yakin putrane jeneng bekti neng wong tua. Bisa diterima? Bisa nggih? Terakhir penutup apa? Ajari anakmu akhlakul karimah. Sopan santun, tata krama, unggah-ungguh suba cita. TPQ pasti diajari adab. Taklimu ta'limin. Rakitang sing dasar-dasar, betul? Di tata krama, Pak. Bocah sakniki ora diadab. Karo wong tuwa ora iso basa. Kuwi salah sapa? Salah sapa?
Nek nganti ana anak ra iso basa iki salahe pake apa mboke? Pake apa mboke? Ora iso. Ora iso. Sapa mong pake mau sapa? Aku tetep bela wong lanang nek iki masalah harga diri. Oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wis. Ngopo? Ana anak ki ra iso basa wong tua mergo apa? Mergo kowe iki ora gelem basa karo bojomu. Titik. Oke? Ngono. Karo bojo kok kowe iki lho, Pak. Kowe iki lho, Pak. Karo wong kowe Pakmu, matamu iki lho, Pak, yayakan lho piye iki? Diaturi kok. Lah mergo ngerti mboke ra iso basa karo bapake ya melu-melu. Nek jenengan basa yakin anakmu melu basa. Titik. Dong ora. Dong ora. Rasudi. Lanangan dengkul toke kok mbasani. Ra butuh. Lho wong lanang nek kepengin dibasani wong wedok ya tanggung jawab. Ora mur dina-dina mancing ae ra. Mriki nggih enten sing tukang mancing nggih enten. Oh ya kae wong ning mburi kae lho. Ngeten nggih Bu nggih, ajari anak kita tata krama, sopan, santun, unggah, ungguh, suba, cita. Nek bahasane saya wong Jawa aja nganti ninggal. Ingat Sunan Kalijaga nggih lewat muridnya Rangga Warsita bakal tinemu mangsa siji wong Jawa wis ilang Jawane. Ana pasar wis ilang kumandange. Betul? Ana kali wis ilang kedunge. Ana wong wadon wis ilang wirange. Ana tanah Jawa wis kalungan wesi. Masuk. Nek jenengan penasaran tentang ini, kita tunggu pertemuan berikutnya. Ngoten nggih. Monggo mengke dipun undang melih, monggo Pak Panitia. Perkara rego lak kena dirembuk lah. Kaya karo sapa wae. Nggih to nggih. Lah wong kula niku nggih mboten larang kok. Nggih. Nek karo liya-liyane sing wis tau diundang kene cek larang kono. Karo Anwar Zahid ya jauh cek larang kono. Umi Laila ya cek larang kono. Mempuni ya cek larang kono. Aku lak murah. Pun ngaten mawon, terima kasih. 4 salat, ngaji, yo ngaji kitab, yo ngaji Quran, yo ngaji kitab, yo ngaji agama. Ngaten nggih? Nomor 3 apa? Birrul wali, bekti neng wong. Nomor 4 akhlakul karim. Pun 4 niki putra njen yakin diajarkan di TPQ Al-Futuh. Pripun? Mpun wis do ngantuk. Lah kuwi nganti ngorok wis apa kangkur-kangkur. Insyaallah sanes wekdal dipun lajengaken Ibu, saya besok pagi itu jam 10 di Pemalang. Malamnya di Demak 2 tempat. Nggih. Minggunya itu minggu pagi di Pekalongan. Minggu malamnya di Tegal. Memang kula nembe laris sok diniki. Diatur kok. Kita tutup dengan bacaan doa. Dungane nirokke kula mawon nggih. Kita niatkan karena Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa niyatin shalihah wa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dirokke kula nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Allahumma ubat
isoh nyandang, isoh mangan, isoh ngliwet, muga-muga paringi selamat, muga-muga paringi selamat. Allahumma kitra kitri, sugih sawah, sugih pari, sugih sapi, sugih bebek, sugih meri, sugih santri, sugih rejeki. Amin. Pun ngeten mawon nggih Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi barokah. Mugi-mugi TPQ Al-Futuhiyah banyak santrinya. Amin ya rabbal alamin. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.